قال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. وروي عن علي ibn Abi Thalib, saking diriwayataken saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, annahu setune Sayyidina Ali ku qala tau sapa Sayyidina Ali, qawamul islami utawi jejeke Islam iku bi arba'ati arkanin, iku kelawan papat pira-pira cagak saka empat hal yang akan memperkokoh Islam. Siji al yakinu yakin, wal adlu lan adil, was sabru lan sabar, wal jihadu lan jihad. Empat, yakin. Awe dhewe tanpa yakin yo gak iso. Awe dhewe iku ya salah satu contoh lah, kita itu yakin kalau ada Kanjeng Nabi Muhammad. Kan ada, beliau sudah meninggal dan dimakamkan di Madinah. Ada sebagian orang juga nggak tahu akan makamnya. Itu. Kalau kita nggak yakin kan, aku ora roh makame, omone wongi. Gitu. Itulah keyakinan kita. Ketika orang Bapak Ustadz itu menerangkan tentang alam kubur begini, kamu kan yakin. Ustadz dewe belum mengalami. Sing cerita durung pernah mengalami, sing diceritani mantu-mantu, menandakan ada. Itulah keyakinan. Tanpa yakin kita tidak akan pernah menjadi orang Islam. Dan yang kedua adil. Orang Islam itu adil. Dan yang keempat, kedua sabar. Wal jihad dan jihad itu memerangi. Dulu merangi orang kafir, sekarang memerangi hawa nafsu. Wal ulama utawi ulama iku fasarru nafsiraken sapa ulama hadhil arba'ata ing iki papat asya perkara iku faqalu nulitahu sapa ulama amal yakinu anapun yakin iku fahuwa mongko utawi yakin ala wajhaini iku ing atase rong macem. Ahaduhuma utawi sing pertama iku ayya'mala yen to ngamal sapa wong lillahi krana Allah khalisan hale murni. Jadi yakin di situ maknanya ada dua. Yang pertama, kita melakukan sesuatu karena Allah. Wala yatlubu lan orang golek sapa wong bihi kelawan amal iku aradud dunya ing bondo dunya. Wala ridol makhluqina lan orang golek ridone makhluk. Makna yakin yang pertama adalah orang itu beramal karena Allah, tidak karena ingin mendapatkan dunia dan tidak ingin mendapatkan ridhonya makhluk. Itu makna yakin. Wa tsani utawi sing nomor loro iku ayakuna yen to ana sapa abdun aminan iku percaya bi wa'dillahi kelawan janjina Allah. Wa huwa utawi janjina Allah ar-rizqu iku rezeki. Tidak hanya rezeki saja, semuanya yang sudah dijanjikan oleh Allah. Orang Islam iku kok ini iku yakin, iman, percaya. Alam kubur begini, yakin, iman, itu yakin. Itu yakin. Ini maknanya ada dua. Wa amal adlu utawi adil fa huwa mongko ta adil iku ala wajhaini ngatasé makna loro.
ahaduhuma utawi sing pertama iku anna usne kalakuan laukana lamun ono iku alaihi ngatasé abdun hakun apa hak yuaddihu mongko nekani sapa abdun hu ing hak iku qabla talabi sadurunge golek. Jadi adil itu apa? Makna yang pertama itu ketika orang itu ada haknya orang lain, maka dia melakukan haknya orang lain, memberikan haknya orang lain. Ini adil. Artinya apa? Artinya mengerti akan hak dan kewajiban. Haknya apa? Kewajibannya apa? Itu dilakukan dengan baik, itu namanya makna adil. Jadi ketika kita melakukan mengerti dan melaksanakan hak dan kewajiban kita masing-masing, maka kita sebenarnya sudah melakukan makna adil itu. Wasani utawi sina meloro iku idza kana lamun ana lahu kutu abdun ala ghairihi ing atase liyane abdun hakun apa hak. Ya rafaku mongko welas sapa abdun bi talabi kelawan goleke hak iku. Ketika orang lain punya hak, maka kita berikan dengan bagus, dengan baik. Orang ini punya hak ini, ya kita berikan. Itu adil. Kembali tadi harus tahu akan hak dan kewajiban. Haknya apa, kewajibannya apa. Haknya orang lain apa. Maka kita berikan apa yang menjadi hak orang tersebut, itu adil. Wa amma sabru utawi sabar fa wa utawi sabar iku ala wajhaini ngatasé rong macem. Ahaduhuma utawi sing pertama iku ayasbira yen sabar sapa abdun ala adai faraidillahi taala ngatasé nekani pira-pira fardune Allah taala. Iku sabar. Sabar melakukan apa yang menjadi kewajiban. Kalian tuan wajibnya itu sekolah, kuliah dan ngaji. Nah, itu sudah ikut lakukan. Watani utawi sinomor loro iku yasbiro yen to sabar sapa wong amma saking barang nahahu kang nyegahu ing abdun sapa Allah anhu saking. Sabar untuk menghindari segala apa yang dilarang oleh Allah. Wa ammal jihad utawi jihad fa huwa utawi jihad iku ala wajhaini ngatasé makna loro. Ahaduhuma utawi sing pertama iku alla taghfila yen ora lali sapa sira an aduwika saking musuhe sira. Wa huwa utawi musuhe sira iku asyaitanu syaitan. Ini jadi musuh kita itu syaitan. Innahu aduwwum mubin dalam surat Yasin itu. Jangan sampai kita kalah dengan mereka. Fa inna kamu qasde sira iku an ghafal talamun lali sapa sira anhu saking setan. Fa innahu maqasne setan iku lam yaghfal ora lali sapa setan angka saking sira. Setan iku enggak akan pernah lupa dengan kita. Fa wa mongko utawi setan kadza'bi kaya macan idza waqa'a nalikane tumiba apa dza'bin fil ghanami ing dalam wedhus. Jadi ketika mereka macan itu menemukan kambing itu fakullu syatin utawi saben-saben wedhus ghafalat atau ghafilat lali sapa apa wedhus ana saking macan. Akhadha iku juku sapa macan ha ing syat. Jadi nek wedhus lali yo disantap mek macan. Padha be setan. Nek setan iku ora pernah bakal lupa. Manusia nek lali yo wis disantap setan. Gitu loh. Maka jangan sampai kita lupa bahwasanya ada musuh kita yang
yang suatu waktu akan menggoda kita, menggoda dari apa aktivitas yang kita akan lakukan. Wa tsani utawi sinomor loro iku anna aktsara fi fitnati bani Adam iku setuhune luwi akeh-akeh fitnahe bani Adam li ajlil mali iku krana arahe berbondo faradha mongko ridho sapa sira bil yasiri kelawan gampang minal mali saking bondo likaila supaya ora ya gurruka bujuk apa bondo ka ing sira. Fitnahnya manusia itu ya itu karena harta. Ya, harta itu menjadi problematika ya, seseorang dengan harta ya jalinan tali silaturahmi antar keluarga bisa ya, putus. Nah, dengan harta bisa terjadi apa pembunuhan, dengan harta bisa terjadi kebohongan. Dia akan terbujuk dengan harta, itu fitnahnya sekarang itu. Waru yalan dan riwayatan an Syakik saking Syakik rahimahullahu taala annahu setuhune Syakik iku qala tau sapa Syakik li Hatim al-Asam maring Hatim al-Asam rahimahullahu taala mungdu kam awit pira tahtalifu bola bali sapa sira ilayya maring ingsun. Sampai niku ini Syakik kepada Hatim ngomong sampai wis niki niku berapa kali. Qala jawab sapa Hatim mungdu 30 sanatan awit 30 tahun. Jadi Hatim al-Asam itu nyantri kepada Syakik itu 30 tahun. Faqala nulitahu lahu maring Hatim sapa Syakik Imam Syakik ayyu syai'in utawi endi-endi suci-suci ta'allam ta belajar sapa sira fi hadhi 30 ing dalam iki 30 apane sanatan tahun. Sampai belajar apa? Saya mendapatkan apa? Qala jawab sapa Hatim ta'allamtu belajar sapa ingsun sita kalimatin ing 6 pira-pira kalimat. Selama 30 tahun itu dia hanya mendapatkan 6. Falau amilta lamun ngamal sapa sira biha kelawan 6 la rajautu mongko ngarep-ngarep yakti ngarep-ngarep sapa ingsun angtang jiani yen toh nyelametaken apa 6 ni maring ingsun min fitnatid dunya saking fitnahe dunya. Nek dhewe ngamal 6 iku bakal terhindar dari fitnah dunia. Faqala nulidawu lahu maring Hatim sapa Syakik akhbirni ngabarono sapa sira ni maring ingsun dzalika saking mengkono-mengkono 6 saiki sampai apa 6 itu yang bakal menyelamatkan kita dari fitnah dunia. Fala ala mongko yakti fala ala mongko menawa a'malu ngamal sapa ingsun bihinna kelawan 6 iku fa'anju luli selamat sapa ingsun bidzalika sebab 6 iku ya barangkali aku bisa melaksanakan itu maka aku bakal selamat. Faqala nuli dawu sapa Hatim ammal aula ta sing pertama iku nadartu angen-angen sapa ingsun fi qaulillahi ta'ala saking dawa Allah taala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Saya ya 6 itu pertama itu saya mengangan-angan berusaha mengerti makna daripada ayat wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa malan ora min dabbatin saking utawi hewan cilik fil ardi ana ing dalam bumi alal illa kejaba 'ala Allahi ku ing atase Allah rizquha utawi rezeki dabah. Ini mengangan-angan bahwasanya setiap hewan yang ada di bumi sekecil apapun akan diberi rezeki. Faraitu kini yakinaken sapa ingsun nafsi ing awak ingsun
Mintilika dawa bisa mengkono-mengkono hewan allati kang razaqahu paring rizki ha ing hewan iku sapa Allah taala Allah. Wa alimtu lan weruh sapa ingsun annama setuhune rizki huwa utai maikuli ketua ingsun fa innahu moko setune maiku yasillu bakal tumeka apa mailaya mari ingsun. Nek ku rezekine bakal sampai. Fa inna Allah taala moko sunna Allah ya rezuku iku paring rezeki sapa Allah alfila ing gajah ma'adzamihi saking sertane gedene gajah wala yang silan ora lali sapa Allah al-bu'udata ing nyamuk lisigariha krana cilike nyamuk. Gajah sing gedhe ya dikei rezeki, nyamuk sing cilik ya dikei rezeki. Bahwa waktu mongko masrahaken sapa ingsun amri ing urusane ingsun ilallahi maring Allah. Maka aku kata Hatim al-Asam itu saya memasrahkan segala urusanku kepada Allah. Fastaghaltu nuli nyibukaken sapa ingsun bil ibadati kelawan ibadah. Saya menyibukkan diri dengan ibadah. Wala ahtamu lan ora prihatin sapa ingsun li ghairiha maring liyane ibadah. Ya maring ngono ya aku yang enggak wis liyane enggak. Saya berusaha memaksimalkan ibadah itu ya, karena memang itu merupakan apa yang sudah diperintahkan. Faqala nulidahu lahu maring Hatim sapa Syaqib ni'ma iku sak nikmat-nikmate maapa barang faham sapa sira. Yang pertama itu Hatim al-Asam itu mengangan-angan tentang ayat ini yang menjelaskan tentang pemberian rizki kepada siapapun yang merupakan itu makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama begitu. Kalimat atau pelajaran penting yang didapat oleh Al-Asam selama 30 tahun nyantri itu mendapatkan 6 itu disimpulkan 6 itu. Yang pertama adalah daripada ayat wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap makhluknya Allah yang ada di bumi, hewan kecil pun yang ada di bumi, itu akan bakal diberi rezeki oleh manusia. Ya, dari angan-angan ini, dari ayat ini kita bisa menyadarkan diri kita bahwasanya iku rezeki awe dhewe iku bakal itu meko ning awe dhewe. Bakal datang kepada kita. Tidak mungkin tidak. Ya. Meskipun ada orang yang menghalang-halangi dari apa yang ada, nek iku rezekine ya pasti akan datang. Dengan catatan kita akan berusaha sekuat tenaga kita bagaimana kita orang itu bisa mempercayai itu, meyakini itu semua bahwasanya rezeki itu bakal datang pada diri kita sesuai dengan jatahnya masing-masing. Meskipun orang lain itu menghalang-halangi ya enggak apa-apa. Meskipun kita itu berusaha sekuat tenaganya itu rezekinya ya bakal ora kita dapatkan. Yang penting kita berusaha semaksimal mungkin, kemudian kita pasrahkan apa yang menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Fama moko iku apa ataniya wallahu a'lam bissawab.